wonten Sri Kandi saking Mahesa Budaya kados pundi sumangga kita pirsani malih sesarengan kanca-kanca amburadul wonten dalu punika Mahesa Budaya. Ayundo. Ayo Pasrayun kira para Sri Kandi sing ati-ati Mahesa Budaya. Ayo deh awas Gera. Ayo deh Erma. Ayo Mahesa Budaya dikepenake jogetane Pomo Meslan kali Songkromo Tulungagung. Mas opo wis
sayuyung dadi srana iku keton jeno nyawiji ing manemu contohe kamu lampaipun ayun-ayun ya ayun-ayun ya Pak mapan katepan kok kabeneran Sirnek para Sri Kandi Kang Kanton ayu-ayu Pak Suryati Manwa ayu-ayu kira oh belah oh ya jos ya iki lho kira sing diarani Mahesa Budaya kang ijin saking leladan Krisa Krama tulung keguman Bapak Miswan Yogir oh iya Pak lo ya oh ya oh jos lo ya ya oh iya oh jos nah yuk oh ya om lah oh kaya mangkene ya mandha kaya mangkene sing ngendang sapa Mas Badrung ya ontang-ontange Sabantara Ayo matur nuwun Mas Rio rawuhipun goyang titik jos iyo hae iyo hao iyo hae iyo hao ayo ayo Mahesa Budaya goyang titik jos he ha oh he oh ya oh ha
slobat atiku sono ya just Mahesa Budaya dikepenake goyangane yo ae ha oh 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 ae oh ha lo yo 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 ae oh ha lo lo ae oh ha yo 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 oh dikepenake dipekewenake ger Sri Kandi Mahesa Budaya ayo dong dikepenake sesarangan Mahesa Budaya sesarangan kalian UMKM Tulungagung Motor Pabrik Gula Pojok Panggung
aja pantes ora katone ayu yen tak sawah amung guyu jebulane anake pasetu kapan bisa di aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya luku awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora ngoati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji aja lo apa de bakal tak turuti aklambi anyar bakal tak takoni apa jaluk gelang kalung sing gedhi paton sliramu kelemo tak rabi konco-konco Bandirjo ada Osin Audio matur suwun rawuhipun wonten dalem mriku sarekan Pak Isa Budaya Katurang Pinara yo he oh oh ho he yo ho la he he yo so ba ayo duk dikepenake goyangane yo Mahesa Budaya Mas Iko kalau Mas itu sing ireng manis sak Jawa Timur matur nuwun rawuhipun monggo kandoran ini Mas Iko ayo
Kanca-kanca ngentru matur nuwun. Pada disendang dalem rawuh. Oh ayo. Iya. Ayo ayo ayo. Iya. Awas, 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 sing hati-hati dulu. Ayo Gera. Gusti Tiwak Cili. Sesarangan Mahesa Budaya. Dan campur angkat-angkat geladek sejuitan. Iya. Rampak sekang di kembaran. Katai kotor pengawalan. Oh iya. Tanten jambal senang ini Gera. Ayo longger bel bel. Mas Abdel kalian Mas Diri Siramu man. Ayo monggo pinana. Dek Liro lan kok di situ. Di kalian situ sing alon-alon bae hati-hati ya Pak. Yo to mandang agem-agem-prang ana ban lek sing kalodro diri sang raseksa sarwilu ngambah anyar kegegan sampai kegan bagatan samulat lirko jiwat sang rumangsa nasa bab kasuayan. Agem-agem-prang ana ban sing ngalodro